Anyar kurunganing gumantining mangsa dewasaning wanci wis manjing madya ratri. Dedhep tidhem perbahaning dalu tan wonten janma lumaku kang kadul hamung lintang luku mawa praba sumono. Sumeblak ing langit biru ora mung kang dadi panuntun kiblating wektu. Kaworyan Sasadara Wesiniwaka aglar kang taranggana suwewa mesem ratuning dalu ketingal pinastika paniyayah Kenyormaja manjing jagating asmara. Mabukuh kang lintang uluh sinambung gemak tarung banyak angrem kadhi mesem. Jaka belek mermelek Jaka tuwa mencorong mengku Prabawa. Angger gancang ambelah kiblat nenggih lintang Bima Sakti. Katon Birawa kadya Sang Bima kang lagi kurda marawasa naga Nempurnawa. Wauta kaya mangkono sak lingsire wengi jabuk luruk rame kapiyarsi. Sumusa bangwitan kang melahi daya-daya ratu ning dalu manjing bumi. Kekejer Sang Panjerina Tetewa dadi manggala dutaning Arka kang arsa siniwaka dadi kinugah isining bawana wauta. Dewasaning kagunan inggih jumedhuling Ki Lurah Petruk. Ki Lurah Petruk tetenguk sinambi mirengaken sinom rujak jeruk dol tinuku swantening Mas Harinto ingkang wis lumawan dening Mbak Supamiatin. Bedhog ndrandang ngentang-ngentang mbokne tole takkan dani buakne aja kang tak tandangi aku gawe rujak jaro bumbune kuwi apa lombak ya gula terasi jeruk bali dasare Mas Gareng, ayo. Asang biru bangun dingin, kadang rada panas gemas, apre suka
Alhamdulillah. Mas Gareng derek bungah dene sewani awake dhewe tinampa becik kalian para warga sing kepareng lenggah wonten mriki wonten Karangawen. Nggih. Dan niki tasih kathah ingkang nenggani, Mas. Alhamdulillah. Upama dagangan ngoten mboten bobor cara Semarangane. Nggih, ora bubruk dagangane. Kepayon. Nggih. Laris malahan niki. Nggih. Aduh. Lah kepiye sing ora anu Mas, napa niku sing ora seneng? Bab napa? Lah kagungan kades ya momong karo masyarakate kok. Lah nggih momong tur nggih napa nggih istilahe mboten mung momong tok nggih nuntun marang kerukunan, Mas. Oh, ngaten ya, Dadi Mas. kerukunan dicontohke kados ngeten iki bersih desa nggih disangga bareng dinikmati bareng. Nggih. Ayo. Mila pamong sing becik ora butuh diladeni masyarakat, ning pamong sing becik ngladeni apa sing dadi kebutuhaning masyarakat. Kados Pak Pur niku. Zamane pun berubah, kalau dulu memang butuh dihormati, kalau sekarang pejabat itu justru menghormati rakyat. Nggih. Ngoten. Mila nek kula luwung diajeni tinimbang dihormati ya Mas. Leres. Nggih ta? Leres. Nah, Luwung merga diajeni. yang diajeni niku ora merga saka kesugihane, ora merga saka galake, ning merga saka tumindake sing becik. Mula perlu kula baleni melih, mergi nuwun sewu mboten jeneng kula ngelem, ternyatane wau pun ngobrol sareng kalian Pak Purhadi, beliau adalah kriteria pemimpin yang sudah mencakup 5R. 5R, R yang pertama. 5R itu beliau adalah orang yang pinter. Nggih. Nggih. Nggih, terus R sing kedua, pemimpin yang bener. bener. Terus R yang ketiga, Pemimpin sing pener. pener. Terus Ping papat Pak, niku pemimpin sing kober. nggih. Lan sing ping 5 pemimpin sing ora gampang keblinger. Dadi Nggih. agar pemimpin niku pun 5R, wah kuat banget. Nggih. Tur disengkuyung masyarakate. Leres. Niki wong Tur panjenengan iki ya dadi napa pemimpin sing iso rumeksa. Lire njaga kawontenan umpama laladane saisine kaya dene njaga omahe dhewe utawa daleme dhewe. pun niku pun tur agar perintah niku mboten mung perintah tok nggih mlebu terjun langsung ke lapangan. Terus beliau juga yang pemimpin yang rumasuk tegese Napa niku? rumaket nggih to antarane punggawa siji lan sijine ora dibedak-bedake yen ana geseng penemu dirampungke kanthi sarasean. Lah niki sing pidato wae Mas. Nggih. Ing atase beliau itu juga termasuk nanti dalam pilkades ke depan, tapi beliau tetap nuntun para masyarakat, pilihlah menurut hati nuranimu sesuai dengan pilihanmu, jangan membuat cerah atau keonaran. Nggih. Terus beliau juga pemimpin sing rumesep. Rumesek niku napa? Lire gawe seneng marang sapa wae, nggih ta. Nggih. Saengga solah bawa muna-muni weh resepe sing padha mulat utawa mirsani. Luar biasa. Terus rumangsa. Rumangsa. Lire gelem ngakoni marang apa sing wis ditindakake yen kleru ya gelem ngakoni lupute. Niku jenenge jiwa satriya ki ngono kuwi. Nggih mboten selintutan. Nggih. Terus dasare ilat ulat karo ulah niku kabeh wis kecakup micara kanthi waton, polatan sumeh, nggih ta. Solah bawa tur ya ngerti unggah-ungguh niku wis cocok kanggo pemimpin. Nggih. Kula merasa terhormat kalau mau dipanggil kalian Pak Kades, beliau ikut lesehan ngobrol di dalam transitan tadi. Nggih. Wah, jan luar biasa. Nggih mugi-mugi langgeng Pak anggenipun momong masyarakat ing Karangawen mriki. Amin. Kula ya rumangsa seneng kok Mas Gareng. Nggih. Iki aku ya disusul anakku. Sing ndi? Anakku sampir. Ndi sing ndi? Mas Eko Pembayun Bayu Siwi lah. Ndi anakmu sing ndi? Anak sampirmu ndi? Ah, Anak mereka. sampir niku bocah lahir pas wayangan dinamekaken kalian dalang lho Nggih. anak sampir. Ndi? Nek ya tak rengkuh kaya anakku dhewe. Kene le. Wah, gantenge kaya aku we.
Mriki. Siwi di siwi. Aduh, duh, saya wis kelas piro ngger. Kene kae pakmu mampir kae. Wah, mampir ya. Wis mumpung kepethuk bapak, iki bapakmu gole ya. Jaluk dit sakake. Oh, tenang rumangsane kok ya. Salim. Ini Cak Bagus. Mriki Cak Bagus. Wah, aku jan. Kene lek iki sing undang iki kae salone. Kae swara le. Siwi. Oh, ya digoleki suarane. Kae suarane salon. Bapakmu sing ligo kene iki lho. Iki. Kok gething aku. Iki gas ta ya. Nggih. Lah suarane metu kok salon kok mulo dheweke ya marani salon. Wis ketemu anakku iki bagus tenan iki. Nggih. Pinter nggih, Cak Bagus. Kelas pinten saiki? Kelas tunggal. Oke, sip. Oke, sehat ya. Nggih. Engko Mas Garing wis matur nuwun nggih. Nggih. Waduh duh. Wis, anak gedene semono lho ning kene aku wis. Sing ngeterke kowe rene aku 10%. Walah. Apa kuwi kok ya? Cak saiki iki ora iso diapusi, Mas. Nggih. Sekolah sing pinter ya, Le. Sok yen kepengin dadi dalang sinau ning Pak Bayu, ya. Ya. Amin. Ya, jan wis. Matur nuwun nggih, Bu. Nah. Itu anake ngono kuwi, itu anak nandak. Wong ya wong jenenge wong beda-beda kok. Ayo sinten melih sing dina niki mana? Kok dina iki manak kok diselenggarae nek Lho kaya. mumpung ana dalang ana wayangan ngene iki niki berkah lho. Mboten nami kula napa umuk mboten. Biasane sing dijenengke dalang niku uripe kados panjenengane Pak Anom niku gadah putra apa Mas ngarani putra apa Sampir? Ah iya putra Sampir. Putra Sampir sakniki dadi manajer hotel terbesar di Surabaya. Sapa kae? Pak nganggo asma ya Anom ya. Mas Agus Anom Surata. Anom Surata. Nggih. Ayo wis ayo. Kuwi yoga-yoga iki duwe anak ampiran ra iki. Iya. Wong rumah anjingnya apa sing penting kon mlotot gen metu ya. Wong kok senengane warna-warna. Ya takon kok. Nggih. Ning aku mah ya anu Mas sore mau ana sing grebini kok. Oh, Nggih, kula dongake engko laire anu napa niku wilujeng. Wilujeng Slamet sing nglairke, slamet sing dilairake. Nggih. Sinten sing kepengin duwe anak? Kok terus pengen duwe anak iki beda karepe. Mbok menawa suwe ora duwe anak njaluk syarat nonton wayang iki terus keturutan. Oh, nggih. Oh, lho dongane wong sakmene iki mandi lho, Mas. Nggih. Ora ketang siji mesti ana sing mandi. Leres. Mumpung akeh wong nyuwun donga. Nek cara simbah mbiyen jare sing ndundi putra iki engko nek wanci esuk kon wanci udan kon udan-udan bareng iki, Mas. Oh, ora duwe anak malah masuk angin. Lah kuwi wong tembung kiasan nek jenenge udan-udan bareng iki ya candhaki dhewe. Iya. Aku ngerti lah. Iya. Wong iso. Nggih. Ayo saiki wiwit maca nawala. Surat. Engko bangsa swara kakung aja liyane Mas Rindo, kudu Mas Rindone Mas Dedi Pak Giarto ben istirahat. Lah iya. Waya pengarang lagu. Anu pengarang lagu Bos Campur Sari kok. Jan kok. Piye? Rinto Harahap iki. Ah nitik slonjore sikil ra wis ketokne kulino ngendang jaipong lho. Lah iya. Nggih. Nggih, ayo iki diaturke sik. Kuwi, Kak. Lho malah angkrem bocah iki. Kene sayang. Nah, Wah niku wis dadi anu apa kuwi kelangan aku saiki. Heeh. Kelangenan ki ingon-ingon ki. Ya aja dicandhaki ngono sing jenenge kelangenan. Keris ka ya ning kelangenan, wayang ya ning kelangenan lho. Anu kesenengan. Nah, kesenengan. Kowe iki kinasih karo Mas Bayu. Oh iya ngono, aku wis mak tratap tak kira kelangenane apa kirik batinku. Ya ora ya wis diomongke kesenengan. ya kikik lah nek semono kuwi. Nah, iya. Coba kalau aku ya kaya budar ngene iki. Nah, kuwi mula kowe isih enom ya ta kudu sregep oleh sinau. Saya tak tonton ya budar Mas ya wis umure Yoswane wis apa kuwi jenenge ora enom. Suwek.
Ora nom tapi semangatnya luar biasa, jiwane masih muda. Lah ya mesti kudu ngono. Mm. Mula aja nganti nglukur sing jenenge ngelmu niku apa wae ya ta apane ngelmu sesindenan kuwi cara wong apa kuwi menggali ngono kuwi saya jero saya bening. Saya akeh, saya nyamut-nyamut. Bro, nek wong basa Mbak Dar sini kowe kudu sinau. Nganu minimal ora bab kepinteran minimal umurmu iso kaya Mbak Darsini. Amin, iso to. Ya iso jelas. Iso. Pokoke anggere tambah umur tambah cendhek. Kuwi kae titenane ngono. Mengkeret. Kuwi nek sak kepelne berarti sekitar 50-an. Jadi besok umurku 100 tahun apa dene swidak dadi kayak bal bekel kayak apa piye. Masa saya mengkeret. Wis 100 kaya andeng-andeng. Sindan apa onde-onde kok karek wijen tok. Ya ora ning kowe iki anu tenan lho Kak. Ayo coba saiki kowe bawa sinom cengkok grandel. Sinom cengkok grandel. Aja kalah karo Budar sini. Ayo. Nah, umpamane njaluk warah karo Budar sini jumeneng no. Aja. Aja. Lah nyepong ngene ben iso obrol-obrolan iso penak. Iki anger Budar sini ngadeg panggung kukut. Lah apa ya? Coba ngrasake suarane Kak. Memanismu kang ujiwat. Ibu-ibu kabeh meneng. Cep ora enek sing nyem ngene, ora enek. Ambekan sithik oleh. Ya oleh nek retok oleh mburi. Lah ora ndek gulu. Oh, guluke ning ngarep wong kamerane ning ngarep kok. Lah nek nang gulu ra iso minger. Kowe iki arep padu apa nembang? Tembang. Ya jan Mas Alfian le adol wayang laris. Ya. Aku wis seneng lho Mas Alfian ki sregep. Wah, tenan kuwi. Wah, wong nek sregepe Alfian wis ora enek. Sangke sregepe gak iso jak omong, anggere jak omong sak kecap ngalih, sak kecap ngalih. Nganti sregepe tuntek. Nah, sregep. Durung metu entek. Yo, memanismu kanggo jiwa. Piye Mas Gareng? Kowe iki jan. Tegek wong bocah kok ora kaya wis. Kowe iki dilem kok. Sinden padane kentongan. Kok iso disurung-surung. Suaramu apik lho. Api ya api, nek sampe gelunganku glundung ditemu bakul bakso. Masa sidene Pak Bayu Haji gak nganggo gelungan ganti ban Vespa? Yo sekali tempo to. Sekali tempo. Lah nek ban Vespa ning glundung. Neh, Yo. nabrak jenengan. Nano, ayo tutuke. Terus nonano piye? Ayo, ora san oleh ibu-ibu. Diane meneng. Ayo. Mosok ra entuk noleh. Omong ora oleh. Ayo. Oke, Budar. Oh, Budar ICS karo aku bestot tok sana. Iya. Besti yo bestap. Bestot. Yo. Agawe ru citenggale. Wah. Iya. Ayo. Ora. Wis Ora pasang. apa-apa kok. Wah, nang ngene mau nyapor kan. Ngelem kowe. Ngelem terus napuk rai. Ora suaramu ini. Tenan. Heeh. Ya wis nek ngono sayang. Ayo. Ngene gen ra iso mengo. Nano yo. Wis kaya karo mbae ya. Ya kok bapake kok ya. Ora jejer kowe ora paten. Kok nesuwi ngapa ta? Dianggep bae kok. Bapak mlus ngomong. Lah pilih dianggep bae to timbang dianggep punden. Ayo. Oh, bae. Aku Mbah. Oke, Mbah. Pini sepuh, sesepuh hing kasepuhan. Ya iya. Saking tuwek nganti jiglok ping pindho. Iya Kak. Rara. Ngene. Apa kang si nadya. Nunanu. 1 2. Bebasan. Aduh, upama. Iya. Upama munduta. Rokmi. Jas. Rukmi iki apa Pak Di? Rukmi iki adine Rukma.
Berarti adine Rukmakala barang ae. Heeh. Tenanan lho. Takono karo Mas Bayu wong sing ngerti tembung ngene Mas Bayu aku. Rukmi rambut napa? Rukmi napa? Isa diarteki ngono ya isa. Bisa. Yo. Pak Bambang cukur rambut. Oh, senengane kok. Rukmi iso diartikan welas asih ya isa. Sasih. Iya. Tak entenane sing antek jam pira. Nggih. Saelinge. Kelingan, Ngelinge bar tayungan kuwi. Nano ya. Tartamtu datu ruti. Pak Degareng. Matane ning kene lho. Sing ngakon ning mburi sapa? Lho jare kok ndampingi kowe. Dampingi ning pinggir ning mburi. Moh ning pinggir jarake mbahmu kok. Ya wis ning ngarep. Ya nek ndampingi ning mburi Eka. Eka ning ngarepe. Nah, tangane sing kiwa nyekel pundake Eka, Mas. Lah, mlaku iki ndampingi. Lumampah. Mah. Nyapa? Kaya wong picek e. Wong kok angel. Wong masa kali budak mlaku iki to dereke wong picek. Ning samping moh mburi moh ngarep. Ngarep. Nah, yo. Nderekaken Pak Degareng ingkang badhe tindak. Wong ngamu ra enak. Yo entek Kak, entek. Ayo. Ra enak. Ibarat wong numpak prau. Lumampah tanpa walah. Neno. Nyapa Dek kok ngene? Iki kode. Oh, kode obok-obok ember. Terus kayak dedek. Ing madyaning ya. Ing madyaning jala nidi. Bablas anu lagune ngagem lurik. Nggih, ayo. Temah gonjing anggen dongeng kagulingan. Ah! Kur Luri ewaton pedan. Terlumayan sing agem sajak kepranan. luri weton yoja. Nadyan prasaja sing agem katon gembira. Pedan yoja luri pancen kaloko.
sembah nuwun wis diaturke sinom sing kok grandel, dawah ngagem lurik. Ngagem lurik. Niki wau mengingatkan bahwa kita harus cinta dengan produk dalam negeri. Ini ciri khas Indonesia justru orang barat gandrungi lurik, batik lan sak panunggalan. Mila pas ya Mas Gareng. Nggih. Para panitia kala wau ngagem bakso finan ya ta. Leres. Nek cara nggone dhewe sing aranane niku ya bakso finan mergo meh kaya Jawa Timur. Nganggo sarung setengah ngono. Nggih, heeh. Terus Betawi ya meh kaya ngono. Nggih. Mila niki ngagem lurik ayo aja mung lurik wae sing ditresnani, budayane dhewe kudu diopeni. Nggih. Mas niki enten awala. Napa Mas? Mas Petruk, kula nyuwun lagu luwih becik patenana timbang pepisahan. Oh nggih. Wah iki Lagune apa kuwi? Sesi Deman. Oh, Sesi Deman. Mula iki Kok luwih judule becik kok patenana sangat. timbang pepisahan nggih. Saking Zam Klasika nggih, mangke kula aturke. Terus niki nyuwun Caping Gunung kalian Kutut Manggung. Oh nggih. Saking Pak Kepala Desa Pak Purhadi. Oh Purhadi nggih. Menika ngersakaken Kutut Manggung sik wonten wajibipun Rp200.000. Ya Mas Gareng. Nggih, matur nuwun Pak Lurah. Aduh, ketiban daru. Kese bejo ki ora iso kenyono-nyono. Mang pilih loro Mas, sing arep ngutut Manggung sapa? Mang pilih. Kutut Yai loro. Manggung ki Mbak Rizky karo Mbak Suci. Mbak Rizky karo Mbak Suci. Ketok kutut lulut, kutut terginas. Ya, heeh. Ya kene kutut sing wis dipilih Mas Gareng ngadeg Mbak Suci karo Mbak Rizky. Nah, ayo Mbak kene jumlah kene. Ngadeg iki perintah atasan iki. Lah nggih no. Perintah atasan kok. Dawuh saka Pak Pur. Pak Pur kok Kades ki Pak Kades. Nggih. Alhamdulillah kutut loro wis ngadeg kabeh. Nggih niki. Saben kutut siji entuk jatah 100. Non. Pindah non. Saben kutut siji entuk jatah 100. Saka Pak Pur. Oh, lah putih kula keke. Lho udah wis ditampa kok. Oh, niki to? Heeh. Matur suwun nggih Pak De, mun Kok pilih sik? kula. Urung genah matur nuwun. Lah Lah pun pilih kula. kan sudah di tangan. Ki. Ya, Mas. Iya. Nyatus. Saben kutut siji 100. Matur suwun pun pilih kula nggih Pak De. Yo, selamatane wong mati nyatus. Yo. Oh, slametane wong mati. Matur nuwun. Sing mati sinten? Wes, ora takon aku ora entuk. Wong kok getun, wong apa kok getun. Lah mbok mau dikeke dhewe pira wene to kene kono e. Lah terus sing arep tak keke sapa wong burung sampean pilih kok. Engko kleru nah. Lah masa aku kon milih iki mesti duwite hak saya. Gak apa-apa Riz yo dingene kono kon ngutut Manggung. Nya, eno. Gari Pak Lurah gelem apa Oh ya ora balekno. Nya, Wis. ngutut Manggungnya Wis. lanang nya. Aku aja meneh kok kutut perjak we mati. Ayo saiki Mbak Rizky sik. Nah. Ayo Mas Gareng bro aku tut Manggung. Wes kono. Kok kaya gelo. Iya, Mbak. Wah. Kutut 100 ya gandang suarane. Ha iya. Ora apik. Lah kok ora apik iki apa? Ora nyiprati aku kok. Anu golek banyu sak gelas wis pratono. Oh ya teles. Ya, Mbak. Ya Mas, gue tombol cilik iki ning 50.000 lumayan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wong iki kowe iki tetep karo aku ora tegel pokoke. Sakle. Ayo no. Lanjut. Geleling saja Ngapa kuwi? Geleling bos niki bos. Lah kok geleleng ngapa? Lah niku dipamer-pamerke niku. Waduh. Seben. Ayo. Kari goleke tambahan 10.000 entuk sepatu sak setel. Waduh. Oh wis ngincip sepatu ta kuwi mau.
Regane sudak regane. Bakule wis mulih wis kelarisen kok bakule. Tak pilih sikile kiwa kabeh. Iya. Mlakune mubeng. Ya. Arep ngeno kok sulaya ya mesti. Neno. Arsa. Muni. Hop, yo ganti Mbak Suci. Neng Yo, ongkake Mbak. Jas keringan. Ya. Kutut 100.000 apik ra umum. Anggung nyama. Ya. Anggung nyama. Nenoy. Nanas. Yes. Yes. Sing manggung Rizky yo. Manggung yo. Kempule diabari Mas Gareng. Kempul kon. Gus. Pindho kon. Gus. Ping 3 kon. Ping 4 kon. Matur nuwun, Pak. Iya. Nggih. Nah, manggung neh, yo. Niki. Oh, matur suwun, Pak. Hah, Pak Wah, Lurah. disawer manggung neh Rizky, ayo. Ya. Ping 5 kon. Ping 5 kon. Wegah. Ngene. Gen gelem ya ta. Saben njaluk ping 5 ta mau. Heeh. Saben sak kempulan tak aji 10.000. Dadi nek ping 5 50. Nah, kok gelem lagi gelem nabuh. 50 ta lho. Heeh, Ini 50. kuwi lho. Engko 50 dikake sing ngempul mesti dituruti. Ya. Ayo. 50 ta lho, ra apa-apa. Lah niku mau lho Pak De nggih to, sing ikhlas to Pak De. Sing ikhlas mesakne lho ngempul. Lah kok diabani kok ya. Oh, alah kecrek. Ping 5 lho kon. Sak kempulan 10. Ya. Kayak gesek dite. Nganggo DP to? Ayo no. Dite kayak gesek lagi ngabani. Ora cek. Oh, cek dicekethem kok arep ngabani. Ora sida tuku sepatu. Nada. Tolong keke Raden Mas Sumangun. Sabar gelap kek sing ngegom. Oh, ki sak kempulan 10.000 lho. Ya. Dirungokke wis cair lho ki. Oh. Alhamdulillah. Kok sikik? Apa meneh? Sing ping 5 urung kok wis digokke. Lah kono ngejak wis kok. Oh. Urung kok wis. Lah wong pun kula hitung ping 5. Ayo wis pas ping 5 kaya. Lah duitku 50 mau. Lah ya wis go sing ngegam seben.
Nah, ping sekawan kali setunggal kan Sekawan kali pas. setunggal pinten Pak De? Oh, aku ngerti. Aku ngerti. Agar aku teko mbok jaluke kopi ya iki. Wah, Rekake teko disubyo-subyo bae ling ngitung pas ngene iki. strategimu we. Wah, gejek iki. Mbak Susi, mangga. Pak Lurah, Pak Lurah. Ngopo Pak Lurah wis istirahat tok. Duit kula Kon jaluk. istirahat. Duit kula jaluk sing ngegong Pak Lurah. Walah Pak Lurah, Pak Lurah. Wong kuwi mau diluke dhewe kok dijaluki sing ngomong sapa? Jaluki nek sing ngegong rono. Fitnah. Lah wong sampeyan sing marani kok. Lah jare kon bayar 5 kempulan. Lah iya ki mau malah ping pira? Mang bayar 5 ta. Mongko nek ditotal ki mau jane wis pira? 4, 3, 2, 1 pira coba? Ini Ayo. sesuk yen wayangan rasa nganggo tukang kegong. Ayo wis pira? Aku masih utang lho jane. Utang. Untuk sawer kowe ora Pak Lurah. Iya Pak Susi. Mangga mangga. Mangga mangga. Mangga mangga. Mangga mangga. Mangga mangga. Mangga mangga. Mangga Mangga mangga. Mangga mangga. Ora Iya. apa-apa. Mangga mangga. Karepe ora Mangga mangga. Mangga. Dung-dung. Halo. Kon moto sapa ngono? Dienggo sama Sampul buku Yasin. Yasin. Lah Pak De baleni meneh. Lah sedih. Baleni Pak De. Apik lho kuwi. Memang aku nyewu sampun Yasin. Oh, dek nek budaya kok. Oh, budaya. Oh, isore tulisi nderek. Derek sinten? Ya lanjut. Me danget ingkang Nyuwun Sri Huning Mustika Tuban wonten wajibipun Rp100.000. Oh, Ben paling ya ora aku kaya. Yo. Lho jenengan nek purun nggih sanjang kalih Mas Bayu to Pak De. Rp100.000 kagem Mas Gareng wayang wong. Walah. Wis disebut lho iki. Sabda Pendhita pangandikane 100 pisan. Kilo di anu iki. Rp100.000. Komplit. Lah ndi duwite? Lah kuwi diwaca sik. Kagem di Sri Uning Mustika Tuban. Heeh. Kak Pak Cipto Dongwaru. Nggih. Lah duwite di 100. Kuwi enek tulisane ora? Ora. Ora ya wis. Ora enek tulisane kok njaluk dhuwit. Nek enek tulisane tak kek ora enek. Oh alah, telek. Ora enek tulisane kok. Oh, aku ki mung kira-kira. Aku arep takon Pak Lurah kok. Piye? Dalane liyane rono ana ra ya? Lah, Ana apa ta? tembus. Aku dicegat karo bakul sepatu ning arep kono. Duite wis ilang iki. Yo. Lanjut. Pra Mitra. Monggo ning mik mau wis kandel arep tuku rong setel. Mang cegat Mas, mang cegat niki arep bayar rong setel kok Bakul swidak. sepatu ki wis arep mulih krungu ngene mandek cegat kono. Aku tak lewat kono ya. Yo. Nah ya Wilujeng lenggahipun para tamu. Wilujeng. Waduh. Wengi ya bapak berekutute. Walolo. Lagunis wicarane. Yo, saiki sing ngombeni Mbak Rizky omben. Wah. Omben. Ben ra seneng aku. Lah senenge apa? 41. 41. Pak Kapolsek itu saya tidak seneng main. Lho aku 41 karo Pak Kapolsek kok.
Iya, Mbak. Omben omben. Oh, omben. Omben omben. Hatta omben omben nana. Yuk. Ayo, Putri siap. Sing ngombeni Mbak Rizky, sing makani Mbak Suci. Ayo, pakan. Pakan kan pakan pakan hatta pakan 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 ana Yuk. Manuke kutut ata pakan-pakan. Akum, ayo. Wong iki mbok ya sing tenanan kok apa kudu nesu ae. Ora nesu piye sampe di Nano. Nano. Yo Mbak Suci. Pak Lurah. Pak Lurah saged istirahat Pak Sari mawon. Yo, barengan kantong ya. Kendola kenduli asita bora. Ojo senang itu ya turun matur nuwun sampun dipun aturaken pundhutanipun Pak Pur. Menika kutut manggung. Kades. Sampun Pak Kades kutut manggungipun sampun katuran. Yo iki Kak, iki nek sing ngersaki mau luwih becik paten ana timbang pepisan mau ayo. Yo Kak, ngadeg. Ya, maka sore-sore pada bulan. Ayo kanca pada dolanan. Rame-rame jaga ketekan Kai-kai rame-rame Yesi sama Sakawe-awe Kayang-kayang eleng-ake Kotekan seru yuk. Kabeh aja turun sore-sore Gato Asale saka telan motongan tuh. Iku tambahne apa Alalah gedung Asale saka telan yen ora pedhu. Hatiku rada gelap Aja ngenengan Aja jangan Aja janjian Aku bakal gelap
kudu dipateni. Lho kok kudu dipateni piye to? Apa ta? Sing jereke yo kakene dipateni. Apa ini sing dipateni? Luwe becik patenono kok kudu dipateni. Lah nggih, Pak, sing dipateni sing ndi apa sing iki? Aja ganggu wong ora entuk saweran lho. Omong padha ta aku ya ora oleh. Ngono kuwi aja mlebung masalah saweran ngomong karo Pak Lurah. Lah lah ya padha wae. Aku sisan. Oh, ayu-ayu kok kere. Kere ya padha jenengan ya keron kok. Kere kok kero. Ayo kere karo kero ora padha. Ya beda kiroi moto kere derajat kok. Alah iki omong apa ya. Yo dibawani. Wiwitane. Nah, ayo guyu bawa malah guyu ya. Kersane pun bahagia to. Oh iya. Wiwitane. Heeh. Pokoke wiwit ngono wiwitane. Wiwit. Iya. Ayo, Nggih. gambleh. Mboten wiwitane. Kok dhuwur men to? Ah iya, wis ben Wes, dudul suara wes, ayo. jagake ning nyanga wae. Wes. Nano. Nah, ngono. Anderek sang pake. Tenan karo iki? Iya. Pria bagus. Nyurake kok pangling. Pawane tuk ndek ning swara kudu dhuwur. Lah ngene lek aku kok apa jenenge unyeng-unyenganku mumbul we. Hubungane apa nyuara karo Pedit nyeng-nyeng? banget lho iki. Ya seben. Ayo. Pria bagus kang olah budaya. Duk ing nguni caritane. Apa aku ki arek nyanyi sriuning mesti kok ketuban. Sowan marang kutha gedhe. Ayo. Sowan marang kutha Neno. Jas, ledeh jan. Air Pak De, anake lanang. Anake lanang. Ayo lari kuning, ayo. Ah suaramu jan kaya Bu Samina. Iya. Suaramu kok nganggo A. Suaramu, suaramu. Suaramu. Oh, tak Ya. Ojo nganggo asu. Kok malah cedhake kaya. Nonano, yo. Bendera terus kayungyan. Bener ngono to? Ya. Selendang kuning Nonane. kang saking bukir. Suara apik ya kudu kani bengok. Iman-iman mung kaya wong ngendhok ya. Ayo. Ya. Suara kurang permono. Ning wasese. Grum. Wah, kaya dalang Alpian. Iya. Heeh. Ning Ora dodo terus mangan. Ayo. Ning wasis. ning wasesa ngrum. Anggung marang bandara. Yuk. Ngrum marang bandara. Yuk. Loh. Ora kuwi. Ora guyuk. Ya ora. Neno. Tiang Sulestyo pijer ngincang ngake Bagus. terus tresno sesideman Siwa cerdas siwa ya. Gula Mas, gula kaya. Akhir-akhir wis ngapunten nggih bose. nggih ngaten niku ngirimi fotoku ning grup ngono to. Heeh. Maaf ya nduk babak kurang ngecer. Heeh, arep rabi kok wedi. Yo. Luwe.
kowe Ya, ya. becik paten Lanjut Mbak Eka. Alhamdulillah wis dimenyurake ora pangling. Kudu dikulinake jagane sok nek gara-gara ki wanci menyura. Nah, motor ya suarane tekan kok deman-eman. Iya. Wong biyen ki gara-gara ki menyura kok. Ayo sih saiki ganti Mbak Su pamiatin. Monggo. Ya aku kudu dimenyurake. Neng nang ya. Dimenyurake. Ora sah kuwi. Niki wonten sing ngersake Sri Huning Mustika Tuban. Bapak Cipto Dungwaru. Nggih. Putri Kangsu Lestiarni. Nah, sapa sing bawa? Tak Rinto kandhani aja ngantek liyane kuwi. Wis, tenang. Iki sing jenenge pengrawit gawan dalan ya iki. Tenan kok ya. Waduh. Tak ngematke suarane Rinto. Ayo, monggo. Ayo, Pak. Rinto, Iya, Pak. Iya, harapan. Pak. Putri Kang Sulesteng Warni. Ya dalang kok ya. Kanggo swara irung bareng sengau. Sri Huning Mustika Tuban. Sing enong meri lho. Ngono ya aku ya iso lele. Aja boyoke lagi mari kok. Anu Putra Kanjeng Sira mlakune wingi ngene kok. lawe Nano dok prangkung pacana kara bebela Wiratmaya tan urung Sri Huning gugur kaya kocap. dadi kusumaning bangsa.
dadi kusuma ning bangsa. Yo, Sri Uning kendangane Gongomina ganti jogeti Mas Gareng. Bawa yo. Sri Uning mesti katuban labu tarasno lan saboya pati. Marang Raden Wirat Moyo merasa jamanan dur berhenti. Wirat Moyo putrane Hira sira lawe adipati tuban Malang kekek, malang kadung. Sri Uning putrane Adi Wasapati analikane Kapumawi Matyalaka Dobrang Agung Lawan Mina Cinta Irama seger ya, Mbak Fami. Sanadyan wekasanira kabeh lena alapun ora. Siji juga siji. Mbak Fami sing. Yo. Sri Uning mesti katuban Yo. lapun tresno. Mas Gareng, ayo. Ayo Mas, marang Raden Wirat Moyo kampus prasaja dur prangti. Mbak Fami. Wirat Moyo putranira sira lawe adipati tuban. Sri Uning putrane Adi Wasapati Kapumawi Matyalaka Dobrang Agung Lawan Mina Cinta. Aku ora joget bae. Lah napa ta? Ngapa ora jogeti ngopo? Aku ora dijedori. Ora Jenengan sing didori piye? Wong watine dor kok kono meneng ae malah di. Lah wong Fami pas kok. Yo, tutup Mbak Fami, ayo. Pame Pak. katresnane Wirat Moyo Mas Gareng, yo. Dening ora Sri Uning sanadyan wekasanira Raden Lena alabun negara. Kok maklotak to Mas? Kowe mulih iki ngliwati omahku lho. Lah urusan iki apa?
Teni kowe aku ora. Lho, Mbak pamit tenan. Sri Huning Mustika Tuban apa tresno ala sabaya Loh, penak lho Mas. ayo coba. Amarang Raden Wiratmaya Kang Bos prasajaran nandur brangili. Wih, disiki jenenge. Sampeyan disiki. Ora joget nampani piring. Wes, matur lho Bu Lurah. Matur nuwun nggih Bu Kades. Waduh. Wes, Daroke wae. areng ngendang-ngendang dhewe. Lah terus areng apa? Madan. Apa ya? Areng mancine kok ya. Oh, mangan ora ati. Nek ya ora apa-apa sih jenenge pasugatan ya kudu dirahapi. Mergo panitia iki pancenan ya Mas Gareng. Pancen tanggung jawab. Apa meneh ngerti yen kene nyambut gawe wanci wengi. Omong dhewe. Apa sih? Nggih. Mas Gareng. Lah, piye? Piye areng apa kuwi? Saiki ora luton kesretenan iki. Jah. Jah, Wong kok senengane ayo. mimik. Gayane kaya. Ayo Mbak Dita kene jumeneng kene. Wah, ayo kene. Piye? Lego aku. Iya. Lah wong ngono kuwi ya demenake kaya. Lawuhe telur mata sapi. Oh iya. Nggih pancen anu, remenane Mas Gareng iki pancen telur sapi. Nah, ngertos nih. Lho, Pancen- kok telur sapi ya? Kuwi mau Mata lho. sapi. Telur mata sapi Oh, kok. iya. Kok telur sapi teletong. Wong telithok iki karo bakmi goreng enak ndi, Mas? Enak. Bakmi no. Oh iya wes. Berarti wis tau mangan telithok. Soale iso mbedakake. Lho kowe iki takon dijawab kok malah dulu. Lah ya telithok iki karo bakmi enak ndi? Enak bakmi. Lah iya nek urung tau ngicipi ora iso ngerti enak lan orane. Aku ki lali. Kuwi luton lawas e. Ayo Mbak Dita, kene. Nah. Gelang alit Mbak Dita Intawati. Nggih, ayo. Iki wong Banyuwangi ya kudu garapane Banyuwangen. Ayo. Monggo, kene diaturke. Mas. Piye? Iki kaya mangan lawuh Dita. Waduh. Lah piye ta? Oh, mangan karo nyawang Dita. Jane nek marem neh mangan karo nyawang Dedi, kuwi kaya tunduk sak ranjang. Ora sudi. Itu ndok sak ranjang kok emoh. Oh. Sawangan Dedi ora mesam-mesem Dedi. Yo, bilang alit diaturke. Monggo, ayo. Hop. Ah. Wis nyalakan semene lawase iso nyari kaget yati semana seni piangi Yo. Ora rika
Dita lenggah Mbak Rizky karo Mbak Eka jumeneng ana sing ngersake caping gunung saking Pak Kepala Desa. Oke, ayo iki diaturke caping gunung. Ayo no. Sing Pak Kades kok. Yo. Mas Gareng dibut loro. Antara Rizky karo Eka. Ya. Ya kene. Mbak Rizky sing kono, Mas Gareng tengah. Ya. Wah. Ngapa, Mas? Wong gede dhuwur kok. Musuh saipel-ipel. Kok saipel-ipel piye to? Ngene iki jenenge melengkapi, ana sing dhuwur ana sing cendhek tapi tetep padha-padha awake dhewe tetep bersatu. Nah, kuwi. Ora kena Ora beda-bedake kena ya. beda-beda. Heeh, rasa dibeda-bedake wis beda dhewe kok. Nggih, kok beda dhewe. Kok kancane ya wong lho kok beda. Ayo. Digandeng Mbak Rizky, Pak Jagareng digandeng. Waduh. Gandeng. Ngene. Oh iya. Bejo-bejaku yo ngene iki. Alah. Eka. Halo. Arep nang ndi? Mresakne simbah ngoten nang jogo sing ati. Ora mbok gandeng ra patheken. Salah meneh. Kesehatan nih harus dijogo ya Mbak Rizky ya. Bener, penting kuwi, Kak. Kesehatan diperiksa kesehatan. Aku arep dipriksake ning puskesmas. Ngopo to Dar jamongan wong kok. Iki lho Eka mosok gandeng bayar go ning puskesmas. Yo Dar. Wis kali jarak kok ya. Iya. Yo, Mbak Rizky sik. Maka, yo. Saben Apa deh? nyawang Ketawa selendang. Op. Iya. Piye, Nduk? Iya Mbak Rizky. Marem apa ora? Mboten krasa. Waduh. Wis nglepehno bae kaya. Marai kulino karo sikat tok. Siget tok. Oh iya. Kok sikat tuh. Lah ya wong. Yo Eka. Sok di Eka. Oh, Karo iya. aku genti. Okle. Nano. Yen memajang mung karo jano. Awas. Yo. Ya. Aku iki Kok malah mah mentali kok. kono wani kok Mas. Ayo kudune diimbangi ora apa-apa malah seneng kok malah. Lho kono nyontrap Ke jangkrik no jalitreng. Iya. Nrongot ngene. Jare kene diberi juga harus bisa memberi. Ngono kuwi diimbangi ngono malah wedi. Kita beri-berian ya. Iya. Ya, Mbak Rizky. Saling memberi. Kambing wae weton. Awas. Mbak Rizky. Dalam. Iki. Darane wis. Nyapa to Pak? Wah, Cocok kudu Bos niki cocok. nggih. Enten. Apa mau ora ana wektu nggo omong-omongan to? Wancine kene jenggleng der kok malah mbok seloni omong-omongan iki powerku muspro iki. Ya Eka. Pas barengi lagi daharan kok. Daharan. Genti madhep aku. Mau kan madhep Mbak Rizky. Terus madhep aku. Heeh. Iya ta? Ayo nduk ladenono Pak De ya nduk. Iya. Wong kari sediluk lho ya. Kan Tembunge kai elek kuwi. Cangkeme rapi. bar Mbak Rizky genti aku mung Oh, nembange karek sedela. Sediluk bar Dilu digenti Mbak terus Rizky aku neh. ngoten. Lah dicethake nembange ora kari sediluk. Oh. Digenten. Ya. Pacitan nggih. Ya. Pacitan ya entuk Ponorogo ya entuk. Pacitan Sarwi Mas. Yo. Ya. Ganti Rizky. Lah kok rono? Aku mbok serang kok. Kudune maju malah mundur. Mau timbangane aku disosor. Omah koyo magnet main karo plus. Panas.
Ngapa, Mas? Iki jane iki capek gunung apa gempa bumi? Lah kuwi arep ngiringi sampeyan kok ya. Mau ngiringi apa sok klothekan kok gedruk. Kaya tentara kae lho. Mbok bali. Yo. Panas. Kok disuwuke to iki? Piye ta? Jenglengku kapan? Mau jare kaya gempa saiki kok. Karepe piye? Tinggal madang. Aja ngono. Tarikan sik, ayo Mbak Dita. Nah, no. Mbak Dita parian. Neng Malang. Ketoke luwe tenan iki. Neng Malang, Tuku glali. tuku glali. Sing nonton wayang. Sing nonton wayang. Mugi kathah rejeki. Amin. Yo, Mbak Suci. Aku mau ning sore wetengku loro, Pak De. Aku bar teko langsung jujuk kan mandi mburi kono mang. Berarti kebelet ngising kowe. Wis, kuwi apa to jare kowe kae? Oh, sere arep ngirani aku wonge tablak. Iya. Mas Gareng, ayo parikan Mas Gareng. Parian Pak De, parian, wayahe parian. Ayo parikan sik, Mas Gareng parikan. Anu neno, ayo. Mangan nasi, Iya, terus Waduh. lawendok, Terus? nyawang Fahmi. Heeh. Atiku kaya didodok. Ya. Wes, ngono daran. Neh Mas, parikane Mas Gareng bisa kelas. Anu neno, ayo neh. Nanti merucut doke. Mangan nasi. Nganggo sambel. Nah. Nyawang saiki oh, sebel. kok sebel Bu Pahmi cantik kok aku sebel. Tapi dene kowe ganggu aku mangan kok. Sing ganggu sapa? Ben, Ya, keselak. ya, Ben, ya. ayo, Ben keselak. Ngono kuwi. Hati-hati lho Pak De. Wong sebel. Kok sik. Tak bukane. Tak bukane. Tak bukake dhewe. Engko ndak kekeliru bukake. Sing diuntir karo geblak ya. Yo. Parikane dienggo Pak Purhadi Mas Gareng, Pak dienggo Pak Gareng, Kades. nggih. Lah neno, ayo. Mangan nasi. Nggih. Kok mangan nasi terus to? Lah wonone sego kok. Apa bubur? Mangan nasi. Mangan nasi. Lalape timun. Ae timun. Pak Purwadi. Pak Purhadi. Panjang umur. Timun kok panjang umur iki Wis apa? ben tak klerokke perune gen protes nyawer aku. Ya. Padha une kok diprotes. Parian karo mangan sego. Nano, yo ya. Ayo. Ya. Parian enggak? Ora, nano. Yo jengleng Mas Gareng, yo, siap. Jengleng, Mas Gareng. Yo, siap. Tanah sudah. Rumangsaku dalang iki karo jagal iki lho, kejeng dalang iki. Wong wayahe jengleng kok ngondo piring. Ngawi teno wansine jegleng kok disuguh. Apa? Ya. Lagi iki lho aku jejer Pak De kena upas. Wah, Eka. Sesuk disolasi. Eka nganggo aduk-aduk putih. Eka nganggo aduk-aduk putih. Diane ilang lah. Wes. Salahe mangan diajak omong kok. Mbak, engko nek Piye? balik mampir pasar kembang yo. Arep ngapa? Yo nggih tak ayamum. Yo, nano. Ora nipratenan ngukur sak apa. Gor sak apa ki mau sak centong e. Wah, gedeng aku. Ya gedeng aja dirabi. Madhep rene. Oh, kowe to? Ibaratnya Mbak Rizky iki bojomu sing idul, aku bojomu sing lor. Mau wis madhem ngidul, saiki madhem ngalor, ya. Amin. Oh, kok amin. Loh, kok amin kuwi? Masamu mati po depke ngalor iki. Yo, nano. Madhep Jur- aku, jur madhep ki aku ngalor. bojomu sing lor. Ayo nyok, entekno sik. Nyok, ayo nyok. Sik to nyok, aduh sik. Ya, Panas. ayo ya. Panas udan aleng-aleng. Nyemprot tak sak piring. Ayo, syukur ora piring isang kelek mau ya. Neno. Ya, ngono iku. Caping Yo, Mbak Rizky. Aku wis krasa mesti ra dijenggleng, mula aku ora mungkul.
Ketang Bali ngulon apa setia bablas sak langgame nggih Setia ninggalaka inuman banyu bar capek gunung bablaske selawat tombo ati nggih yo Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli sama muslimin wa sayyidina wa maulana
wis ngatur caping gunung Mas Gareng. Dawuh. Wis katok oleh padha gegojekan. Keparengipun Mas Mas. kata lepat nyuwun gunung samudra pangasami mugi warga Karangawen tansah manggih rahayu wilujeng niskala. Amin. Pak Puradi insyaallah lanjut Mas Gareng. Amin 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 amin. Ya, Sukses Mas Gareng, segalanya. apa? Semoga paseduluran menika mboten mandek wonten ing mriki selanjutnya Nggih. bisa ada kesinambungan lagi. Leres. Tansah pinaringan sehat sedaya masyarakat ing Karangawen. Amin. Mugi sehat berkah Nggih, berkah nggih, nggih, berkah. amin. Sampai ketemu di lain kesempatan Mas Gareng. Nggih.